anginnya banter kayaknya, enak asli nih malam. Bentino ngene iki apa panjen iki mung meneri banter, Mas? Iya, meneri banter ya sekarang. Kanti di sini. Bagaimana? Biyen iya, Mas. Jadi baik. Kok layanganku medun atau medun terus kadang ditututi. Nah, iki langganan umum tak itu. Lah, tapi kan wis rene kampung kan, Mas, kono. Lho, tapi wis ana sing nyegat ning kono pisan. Oh. Ya, ayo ngetut nih. Iki jujukan lho layangan gue. Loro sanak mengudara loro. Nah, kae siji. Siji iki kae. Nah, kae sing batik. Ape sendaran model ngene iki. Ngene iki? Wis. Wis berarti sing anu ya, sing pelintiran kamang ya. Berarti nek dipintir dadine ngono kuwi, Mang. Heeh. Iki biasane sampean nek nutukne pirang bendel nek kene? Sak bendel nutuk. Hei, penak sing iki malan iki langsung del ra pakai nguling sing ta iku rada nguling-nguling. Tapi saya tetap enak. Buyute spiro ae iki. Biasanya layangan telu iki lek manjare diwar ya, Mas? Enggak. Lah sampean ndi, Mas? Layangane gak gung duwe? Cedera. Sing gedhe nek sapa, Kang? Ku meng tak wong mute-mute ya, Mang. Oh, lah jumbul ne. Oh, biasane dibole bareng, Mas Yohan. Oh, apa jek urung. Sing umpamane berarti nek kene mek cah telu iki. Iya, cah telu. Pas kopdar kayak cah wake to kancan sampean kayak. Ah, penonton
Berarti budak kok kene cah, nek kobdar kae cah, telu. Budak cah telu. Heeh. Kono pedok golone. Oh, malah ndak oke. Cah kene oke sing seneng layangan. Yo mayoritas, Mas. Mayoritas seneng. Mayoritas kabeh seneng. Budane. Guys, guys. Tragedi wong esuk iki mong. Ngene esuk mon. Kelo. Resikone yang ini banteran. Kudu nyantol ae. Ledala. Wes. Iki cek ndeglek wes cek kuat tangi. Ngalor wonge. Kowe ngalor? Ngalor beda montormu. Karena kene iki tapi penak, penak iki ora samar apa nyebloki najiume wong apa piye ngono-ngono kuwi. Sampun jare lomba neh kok ya. Jarene kuwi sana Pak Tompel iki, Mas Tompel iki ya jare. Ning kene ngono. Tapi bebarengane yo akeh lho. Paling ninggin garum, nih yang kopdar, terjadi nih kandat ya enak sembilan minggu ya. Aku daripada. Ngarep to orang minggu sembilan to. Sing endi? Sing kunjang. Kunjang minggu ngarep. Jarene minggu ngarep. Minggu ngarep berarti barengan orang ngancar. Barengan itu ya. Malak rum. Aku tak kau info nih, lek kopdar nendi ngono gini. Ya Suroso omong nek ngancar tanggal 4 terus tanggal 3 nang Jombang. Tanggal rekancaku cah tonggoku ngono. So minggu sik somben iki nek genano garung. Ngancar sing iki Pak lapangan. Lapangan ngancar. Lapangan ngancar ngendi to? Mas, lapangane? Oh. Ringetan ya. Pangine panjenengan. Angine paling nggih. Marani. F12 tapi. Iki kok suwi ragane to, Bos? Layangan sing ya kudu dane, produksine rada leren iki. Ayo kopdar kan jek rame, mesti ya. Wes, tamat. Yang mantap kuwi ge, lho kae. Wes, sing tak tamat tenan, Lur. Enggak, wes ora. Terus sida. Ora, wes turu. Oh, lanjut nah. Ya kae, wes. Wes nyantol kae. Nyantol wet saman kuwi ya. Kenure. Wah. Lha dalah. Deler. Nes netok dhisik ya, nanti. Tanggen aku sing gawe layangan-layangan njuk akeh, cuma yo layangan-layangan biasa, sing layang-layang batik, layangan ngono, gak enek pancenan. Marang yo ngono kuwi layangan batik yo. Gak ini angel banget. Bukaane layangane bungkul aku medhuk nyarek rasen. Aku yo gak